Kanca. Monggo, Mbak. Yo, jalan. Rapi maju mriki. Yo, kaula muda. Yo, Bapak maju mriki, Pak. Yo, Mbah Wadan, ketua panitia, monggo. Nek kedah sanggup, panjun saking Mbak Lurah. Monggo, Mbah Wadan. Iki panjun saking Mbak Lurah, niki monggo, monggo. Mbah Wadan. Monggo Pak Budi. Goyang Pak Budi. Mbah Wadan, dipersilakan nek kedah sanggup. Permintaan dari Mbak Lurah. Pancen wong ra duwe, pancen. Aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok. Kenal cowok, irung-irung rada santai. Mawae, Pak. Setengah tua iki awak lagi besar oleh duit saka simbol nyamperan nek lombok. Bosok ya, bocah kebikin aku penasaran. Oh ya, kayak hati siang turun dari sedan. Cintaku sih karena selalu pikirin ku bawa kandungku dari Magetan. Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan, kadukun Ngawi saya enak. Aku bunuh diri mangan duren sakunite menek tawar sak nyebleki. Ane bocah ganteng dhewe kowe rene tanah bile. Namanya aku gak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi. Jika mungkin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, botol dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk orang. Jangan mengisap sabu larangan agama. Jangan membaca lagu larangan negara. Kita siap dia. Ayo Pak Yana. Aku pancen wong ra duwe ijazah resiko. Aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe panepenak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok. Kenal cowok, irung-irung rada sabar. Setengah kok iki awak lagi bosok oleh duit saka simbok nyamperan ning Lombok. Bosok bocah kebikin aku penasaran. Oh ya, kayak hati siang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu pikirin ku bawa kandungku dari Magetan. Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan, kadukun Ngawi saya enak. Aku bunuh diri mangan duren sakulite menek tawar sak nyebleki. Ane bocah ganteng dhewe kowe rene tanah bile. Namanya aku gak mengerti kenapa ditangkap polisi. Setengah mati disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, sabu-sabu.
Nggih. Nuwun sewu, nggih, matur suwun. Bentar ya, Dik Oke, Rikil biar saya. menyampaikan terlebih dahulu.